Namasidhang sekaring awonolan kakang kaneka putra Kencang marundaya papapong ditegor wong kali cethe sapa sing nyawet iki kena dawuh Adi Guru wong nirdosa nirahayu kakang riyen sami anggen kula nampi dan anggen kula nampi Adi Guru kenaik kula jawab sami-sami pujiasten kula patur nampi Adi Guru mulinggih mangestuaken sopat lenggah kanthi prayoga si kakang iki saken dawuh Rohmu apa dene jeneng kita Indra lan para hatsali kabeh wonten Romo
manggon kita ngabyanto. Tahu sendiri Wangsul dhateng paduka. Niki Guru. Parpatan agung kahyangan ing sedya kula badhe mitrang dhateng paduka si Kakang awit paduka minangka pujangga pujangganing Jawata ingkang awenang angepal gungunanipun para Jawa lan ugi mangertosi pangirengi perkawis kahyangan napa ngarca awit minangka lar kasunyatan kahanan wonten ing kahyuangan menika parang padatan pramila menapa to menggah pigatosipun si Kakang. Niki Guru kepareng kula badhe matur wonten kersa paduka. Kahanan ing kayangan jumring saloka wedal samangke genter benter suasananipun amargi menapa ing wedal samangke ngaturi winga bilih wonten pawongan ingkang nami Patih Suwela Cala saking saking Giling Wesi utusanipun Prabu Watugunung ingkang kepareng nyuwun tumuruning Betari Pitu ingkang kepareng pinarya garwanipun Prabu Watugunung. Lah menika dadosaken kayangan panas boten karu-karuan menika amargi saking patingkahipun Patih Suwela Cala niku Ngaten Kakang awit Jawata menika wonten pepaing menawi kawatu Radyang Garwa ingkang hari cacah ateges menika merak pinganggan lelaing pepaing Jawa lan ilo mboten ati bandari lopeng kakang sekian perwatu mekaten iki angin mangertos lan komunikasi mereka ing samangke akhir apel kautaranipun Prabuan rombongan jeneng wonten ing Malang Romo Gugulun dan sampai dengan contoh protokol Patih Watugunung mantul lamun penjalan menurut seniman dari Okang nanti saja naik ing samengko tahun pamanen Patih di mausum soyo mati berwasi sodak pasrahake marang jeneng iki mulih anggon bisa balekake niki sendika mangestaken kau karmo kula nyuwun pamit ngetasaken iku kula alang copo mantra mungko kasumbat karo Kakang Dadi sedya kita enggal kaloro mangestaken kau
Kula Nindra Kula wonten. sakarane lagi ganjil penggali ulun mula Purba Asesa tak pasrahke marang Nenggono. Sendika pangestokaken dawuh Pati. Engko disipta pisan. Dene jeneng sira kabeh. Gawe jeger sak juling kaya. Ngemuni dadi apa ing dalem. Iya, kula mapan wonten ing repat kepanasan menika. Saking Durandara menapa malih Hyang Guru sampun mangertosi menapa ingkang kados sedya kula. Mboten kula ambali malih. Kula minangka dutanipun Prabu Watu Gunung saking Giling Wesi. Pangerantu tumuruning Widodari ingkang cacah 7 Inaryo badhe dados garwa Pramestawari. Kananging mangertya kalah Apsari mung wis dadi pacangane kalawan yaksa mulu kalawan karo yaksa. Yen to jeneng sira duweni sedya kaya mangkon ateges jeneng sira mulu ngerak waling Jawa. Iya. Nanging anggen kula mapan wonten ing papan menika namung kautus dados duta kemawon ing samangke menawi to kula wangsul wonten ing praja Giling Wesi mboten antuk kasil malah kapara kula kadukan dening Ratu Gusti kula pramila keparenga nyuwun sesabyantu paduka supados saged nurunaken widodari cacah 7 menika kula. Ora bakal tak ambali maneh anggon kumatur ana ngares. Yen to kabeh ora bakal prayogane jeneng sira bali ana ing praja. Menawi to ketela mekaten kapeksa kula badhe rudha paripeksa ngaten para Jawata. Maju Prabu.
padha keplayu nanging ojo enak kabeh nek anggonmu tumindak samengko ingsun bakal bali oleh praja Giling Resi. Aku bakal matur oleh ngarsan Ratu Gusti. Mula tak sampiri cecipan jeneng sira kabeh mapan ning papan iki enten ora sawetara aku bakal sumusul maneh. Wis tangan kau Gusti Watu. Monggo. Dipun lampahi wonten ing Madya Pada. Pranila kula nyuwun idi palihan Paduka menawi tepanen. Kula badhe nanggih kaliyan Wisnu. Badhe kula dadosaken duta utusan Paduka Adikuru supados ngrampungi pun Patih Swelacala. Namung menika menawi Paduka keparing Adikuru. Pundi namung kumarang wonten ngrasa Paduka ing samangke. Melalui itu anak Wisnu sampun sakit ngunggurake ati kuwari kau kumaniki. Apa katen? Nggih. Mangke badhe kula andharaken wonten kajengipun Wisnu. Adikuru Wonten kami menawi katen kula enggal nyuwun pamit Adikuru. sembah wondheraken. Iya, Pak. Monggo.
iblis lan setan padha cek-cekan. Menungso bagus apa kowe? Tambah karo aku Bambang Srinati Pusaka Sopo Praceta ndang kamu ya Blalak sayuta sing bau reksa. Aku adine Guntur-Gunturo. Atas pembalamu Akal tumuju nang ngendi kowe? Bacutake lagu jane pertapan Candrakiri Kene yo kowe wis mlebu ana ing ngalas kene. Kudu kelem tak pangan. luwih Gus. yen to sedang sira kepengin mangan aku ora ge maju yen to bisa mangan aku Lemah ngabang aku kuping gigit yang pangapin tukal
wonten timbalan dawuh bapa panembahan ingkang banget kula telu bapa. Jeneng sira wis katon sowan. Apa kewajiban wis padha rampung? Nuli nggih bapa panembahan. Sedaya jejibahan ingkang paduka sampiraken dumateng Sriyana menika sampun kalapang. Pramila kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng paduka bapa. Yogyar Sriyana wis dak tampa laliwat puja pangestune bapa kebat tampanana. Nuli nggih kula tampi mugi dadosaken jaya kasekten dumateng Sriyana bapa. Banjur iki cantrik-mentrik kok ora katon ana ngendi nggih Sriyana? Nuli nggih bapa. Keparenga kula sumulatur menawi pawarta ingkang kula tampi cantrik menika nembe wonten pakaryan ingkang dereng dipun rampung niki bapa. Pramila wonten pepupuran menika nembe badhe ngrampungi pakaryan menika. Oh, ya nggih Sriyana, ora dadi kaya pangangga dewe cantrik lan mentrik lagi ngrampungke kewajibane dhewe. Nuli nggih Ngene nggih Sriyana. Wis pirang-pirang hari iki kok nggalihake ya kayuwananing bapa pribadi. Liripun kados pundi bapa? Bapa wis sawetara mapan ana ing pertapan Candra. Ya wit rikala semono. Bapa kuwi antuk paukumane kulon jam jagat Girinata. Ya wit wis kumawani nerak apa kang dadi pangandikane kulon jam jagat Girinata. Mula bapa ki munggah. Banjur kapan kulon jam jagat Girinata kuwi paring pangapunten marang pun bapa. Apa ya sewalawase bapa papan cumandha ana ing Candragiri kene to. Nuli nggih bapa. Kula numawi sungkawanipun penggalih pati nanging yang jagat Girinata menika menawi paring paukuman dumateng paduka mboten ateges. Menika tumindak menika nanging wong menawi samangke ing tembe paduka saged tumuli kamulyan lan kasatosan. Pramila paduka boten sisah kuwatos. Boten sisah gorungi bab perkawis menika awit wonten putra paduka ingkang badhe njejagi paduka. Menawi samangke wonten kahanan ingkang sepi sepen wonten ing pertapan menika. Pramila bapa kula aturi sareng mbok menawi menika dereng titi wajib paukuman paduka menika saged luwar. Kula ingkang sampun bapa. Apa gunawan?
Srikat. Suwun kula wonten timbalan ingkang kawula bapa pegawe. Sowanmu padha raharja. Iya wit berkah so pangestu paduka. Suwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka menika kalih rugi. Boten katalon kula namung ngaturaken sembah pabekti mugi konjuk sadhap padha paduka bapa pegawe. Yo nggih. Srikat wis datompo pangabekti. Ora liwat ijo pangestune bapa kebat tanpa nono. Murid sangat sempamu kula bapa pegawe. Banjur anggon sowan ana wigati apa? Inggih bapa pegawe. Kalih-kalih menapa karo yoswan kula saking ringin putih ngantos dumugi wonten ing pertapan Candra Giri menika kula namung badhe metinju dumateng kabananipun paduka sampun sawetawis wekdal kula boten kinanggih dumateng paduka pramila nuwuhaken raos katang kula dumateng paduka. Sak sampunipun kula sampun sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa paduka lan mangertosi kahwanan paduka ingkang maksih santos banget bingah raos sing manah kula bapa pegawe. Nggih. Bungah rasanipun bapa dening pangerten apa kang dadi. Srikat nganti tumuju ana ing Candra. Semono pun bapa banget kapasti lawan sira. Nuwun inggih bapa pegawe. Kae sajak ana swarane njaba coba. ngaturaken sembah pangabekti dikunjuk. Tak tampa pangabektimu lali tak tengis tuku tampanono. Nggih sanget nggih kula mun. Iya. Dadosaken kageteng manah kula. Dene paduka rawuh wonten ing pertapan Candra. Mokal menawi boten wonten wigatos. Sumangga kula aturi ngandharaken ya ngene sak mata. Prapta ulun ana ing pertapan Candragiri kene kang sak perlu kautus adi guru. Gandeng wektu iki kayangan lagi geger rewer-rewer. Amarga saka pratingkahe Prabu Watugunung utusan karo sipate Swelacala kepengin nyuwun tumuruning bidodari cacah pitu. Lho lha kuwi lak ya ngrusak tatanan to kuwi. Mula pangamuking Watugunung lumantar sipate Swelacala ki dewa padha kalah, ora iso ngrantasi gawe. Lah mula saka iku partikelku kowe si Satmata anggone kapidana ing Madyapada iki kaparingan kalodhangan Adi Guru supaya andhepane kayangan Jonggring Saloka
yen to nganti bisa balekake mungsuh pidanamu bakal kajabe dening Adi Guru ngono. Kukulun bingah raos sing manah kula dene Panjang jagat Ginata lumantar paduka sampun paring dawuh nyroyo dumateng kula. Wih, prekencong ya. Sagae kula. Sago. Wih. Yen ta mangkono toyota ingkang ayat ana. Benjang menapa kula bidal. Ya saiki ya mangkat to. Inggih Bapak. Dari apa Bapak ya? Kula gerakan. Monggo kula gerakan. Jagat Dewa Bathara Wasisane Bathara Jagat kamus ngabiyantara kabeh putra-putraning sun yen putraku lan Timbangane kang dawuh Rama Dwaji. apa ya pakaryanmu ana ing kasatriyan sak njabane praja Giling Wesi jeneng sira mus sowan ana ngarsane Punra apa ya wis kabeh karampung. Sadaya apa duka sampun tindakaken wonten-wonten ingkang kajejeg. Sadaya namung nenggo dawuh Paduka Rama Dwaji. Kaya mangko Nuwun lan jeneng sira Majaku Ukir Madong dawuh Kanjeng Rama. kebak Atmajaku nanging kapara loro kang marak sowan ora dadi daya pangopo lan jeneng sira sawise ngabiyantara ana ngarsane Punra kepiye kabulusanane kasatriyanmu lan sarete jeneng sira anggone nata kaprajulitan ana ing Giling Wesi iki kepiye ya Parmantul Kanjeng Rama. iya matur kok Sedaya prajurit wonten kendhat anggenipun olah kaprajulitan. Salah kapura menawi ta paduka badhe nggelar jajan, cekap para prajurit ingkang ngajeng wonten ing palagan Kanjeng Rama. ya becik kaya mangkono lestarek napa kang dadi pakaryane Sendika mangestuaken dawuh. marang jeneng sira kabeh Atmajaku silandhep lan Madong dawuh Kanjeng Rama Dewati. kawuhan napa kang dadi pangandikane Punra kaya naradat sampun anggone ibumu Dewi Sinta kae nyuwun marang pun bapa adat rupiya panjaluke kuwi amung ora ngel-angel bisa dipati ana ing Giling Wesi kaya dene dedaharan lan uga rampe sapanunggalane Kidupati yen ta ana Giling Wesi ora ana
ana ing sajabaning rangkah iki mesti ana. Lah kok wektu dina iki panjaluke aneh-aneh. Adat saben wong paringi mie goreng dikeki ndok nolak ya wis gelem. Senengane iki omong ngono kuwi ibumu. Dimasake ndok mie goreng karo kei sego sithik ngono iki wis didahar. Gelem soto bareng to ibumu. Krungu Nayaka Praja kae apa wis sadang sego ngono arep metu soto. Ibumu iki aneh-aneh lah. Aneh-aneh kados pundi kae, Bro? Wong ibumu kuwi wis anak-anak akeh. Mesih ayu. Wis ora bisa tuwa tak akoni. Nanging mung ya wis duwe anak akeh. Adat saben jaluke pendak arep duwe putra kuwi amung jaluk kae, jaluk iki bisa keturutan. Banjur iki arep duwe anak kaping 1001. Mbok sing gawe piye kok nganti tak etung iki 1001 anakku. Lah kuwi mau dalane metu ngendi coba? 1001 iki mau jaluke iki ora ana liya tumuruning cahya saka kayangan. Cahya kuwi mau cumlorot medhun ngupadi maneka warnaning cahya kang aran pelangi kuwi mau. Mundine ana ing segara banjur padha nglangi. Banjur sing diupadi ki ora ana liya ya Midodari. Ya, ora mung diupadi nanging kudu diwayuh. Kok aneh-aneh iso ngomong jelas. Ibumu iki jaluk Midodari cacah 7 kudu dimaruh. Apa ya kurang apa piye? Lah napa iki dosane kula wau sapa dipun pati? Sejatine ya Midodari kuwi diupadi perkara gampang. Midodari kuwi amung mapane ning kayangan Jonggiri Kalioso. Carane kabeh kuwi kudu bisa kasembadan dimen. Ibumu kuwi bisa antut runtut maneh kaya adat terus. Lah iki tekane pepatih ana ing giling wesi Swela Caka. Kang sekawit wis dak utus munggah ana ing Kayuwangan. Bupati Midodari cacah 7 ki mau kepinginane ibumu Caka. Enten ana sawetara ya Atmaja. Kuwi ditomo jelas. Yang Patih Swela Caka. Iya, wonten timbalan ing ngadhau. Sabanjure jeneng sira sinampiran jejiban. Munggah ana ing ori Kayuwangan Jonggiri Kalioso. Yen to ora bisa kepanggiya mapan ana ing kain. Banjur jeneng sira wis matur ana ngarsane yang jagat Girinata apa ya wis antuk pepadang. Iya. Anggen ulus sinampilan jejiban saking paduka. Sampun kalampahan mapan wonten ing lepat kepanasan. Bagus. Wis bisa kalampahan ateges Midodari cacah 7 kang maneka warna ayu-ayu bisa mudhun ana giling wesi. Iya. Dereng rampung anggen kula matur sih. Kaya mangkono ya. Tak sampunipun mapan wonten ing lepat kepanasan. Pun papakaken kaliyan para Durandara ingkang para Durandara menika areske mawon badhe mbalekaken anggen paduka nggadahi sedya tumurning Widodari cacah 7 kala wau. Balik ateges katampik apa kang dadi setiap Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupati ngupaya srana Malakapara sampun kanca bakah kaliyan para Jawata. Sakamu nang giling wesi kuwi ngono kabeh cabar ing laku.
Iye, sinaosa para Durandara sampun ingkang kapracundhan kawon anggenipun tetandhingan kalian kula. Kaya mangkono ora dadi daya panopo Yai Patih. Wektu dina iki panjenengan ingsun pribadi kang bakal unggah ana ing kayuangan pun anane widodari cacah pitu. Kula ingkang sowan Pancen belum karampungan anggone panjenengan ingsun alas sabda kelawan Yai Patih nanging putraku kang mapan ana ing sakjabaning kori raja gumbrek jeneng sira durung tak timbang moragi maturapa kang dadi pawartan lepat nulis agunging samudra pangaksami Kanjeng Rama. Ngaturi nyobleh wonten ing praja Giling Resi wekdal sak menika kedatengan mangsak saking pertapan Andragiri. Malah kepara wonten ing sakjabaning praja Giling Resi mengsah menika sampun hukum minta tanding. minta tanding kelawan Rama Prabu panjenengan ingsun oh nggih kaya maneh kono ya tak tampa pawartan itu becik jeneng sira prayoga nomor Yai Patih Swelocana Wonten timbangan rawuh kaya durung karampungan perkara siji nanging ana perkara loro kang mapan ana ing Giling Resi Morake kabeh kiritan wadya bola lan sak putra-putra papakake musuh kang mapan ana ing alun Giling Resi ingsun kang bakal anan ingin nanging panjenengan ingsun bakal mawat tumuju luwih dingin ana ing pagringan ing pamangestaken kamu paring nyuwun pamit rak yokona kurang sawiji apa jeneng sira mapan ana ing sajroning taman yen kan direksa para
Ono ing giling wesi. Inggih ramet berkah pangestu pati. Kula saha para inyong wonten kirang sawiji menapa malih anggenipun para inyong ngayahi sedaya kewajibanipun wonten ingkang jiwani. Biyomban Puspitasari. Kula wonten dawuh sinuwun. Kuwi sing dadi panandikane Ratu Gustimu ki apa kabeh bener? Wis samekta ing gati. Saya lepas diajeng pangan sami kepada matur inggih sedaya ingkang dipun ngendikaaken Gusti menika panjenengan sinuwun inggih sedaya menika nggih awit berkah saha pangestu paduka anggenipun para abdi nindakaken sedaya kejiban menika kalampahan kanthi becik mboten wonten ingkang kasucen setunggal menapa sinuwun. Bagus pakaryanan kaya mangkono. Lestarekno dimen supaya jeneng sira kuwi mapan saya luwih suwe ana ing giling wesi banjur tak undhaki belajar. Inggih. Wis nyambel apa? Sambel kemangi kalau wau kalian sambel terasi. Kemangi karo terasi. Nggih. Kamu kok garwaku ki ora seneng kemangi karo terasi ki. Kok sinuwun sak menika remeng. Apa iya seneng kuwi mau sakarone pisan sambele. Suwun inggih nanging kula menika namung remen sambel kemangi kemawon terasi pun kula. Oh terasine kowe. Kok ora matur lawan pun kakek pangerti yo ki tak pethekke kemangi. Ana sak jabaning praja kae padha riyak-riyak padha ngene. Mekarsari. Nah, jeneng sira kuwi Nreksa Taman kaendahing para sekar piye? Paduka pirsani. Nggih. Abang ijo kuning. Lho, nika godhong-godhong ijo. Dikeki pupuk. Nggih. Pupuk ya apa? Pupuk kandang. Pupuk kandang. Kandang bulu kan mbok remuk kabeh mbok dadekke pupuk. Kandang buru lho kowe. Kandang buru iki lho kowe. Kandang ning mburi kae. Buru. Oh, mburi molek. Biyombar Mekarsari iki. Rodok anet kok menawa. Nggih. Brepek niki lho. Gawat. Udan. Sumuk ya malah. Mboten brepek. Malah gemrepek. Aduh. Lan jeneng sira Biyomban Tripuspa Kencana. Wonten dawuh sinuwun. Kok ora kaya adat saben ki swaramu ana ngendi ora? Wingi piper ngledek. Tiba Atus tambah minggu nyambi. Ngerti aku. Jebul saijokmu kuwi ledek barang kok. Nggih, menawi paduka badhe ngersakaken nanggap nggih. Mboten napa-napa nanging ampun sakniki niku nembe mboten patek mut. Lah kok nganggo dimut barang niku? Mboten patek apa jenenge semangat iki lho. Ora ndek karep dinas, ora patek gerak. Lah ngoten niku apa ya? Anu kekarepane durung komplit. kurang Nggih. Apa ning jaba iki wis laku keras bayaranmu? Lah iki pun jam terbang kula niku deres. Terus Piye to? kawentar-wentar asmanipun. jam terbangnya wis deres. Gencer. Ora riwih-riwih meneh. Mboten pun deres brojok. Wah, nganti banjir. Nggih. Janjane nek wis ngono kuwi ora usah mapan nang kene ora apa-apa. Wong mriki niku jane namung samben. Nek kene iki ampe samben to jebule. Mangane napa nggih napa teng mriki saged nyawang juru taman bagus-bagus. Niku le
Masuki. Oh pamriye nah dene kene iki ben ngrung bagus Ngerti kuwi lho, Nduk. Pas aku lagi kuwi to tanggapan ning nggon desa kuwi lho. Etan kono kuwi enek juru taman kene to bagus ya. Mlebu rene. Oh aku nek kan mesti juru taman ning kono iki supaya nek aku bisa nyawang saben dina ya aku Suwita dadi juru adang ning kene. mula to mula nek adang kok pirang-pirang jam ora rampung-rampung Lawangan wis sampe kuwi lho, Nduk. Sing penting wis lawangan. Saya bapak, saya bapak. Raharjo kan? Jebul kaya mangkono to mula aku wingi kok mlaku ning taman. Ana ing Mandira Gung kae kok ngisor iki ana koran iki apa? Maka aku Mengerti kono dudu aku. Ada siapa nih Raharjo niku? Karena kowe jojo. Lah yo nyebrane karo kowe. Lah sampe nek iki tak kenal iku Raharjo. iki biasane aku berpikir kok iki Kok ngerti? iya Pak Pancen Sane sekolah. pancen juru taman Raharjo ki wonge caket renggingas trampes. Cerdas des. Tekone ngono wayahe durung teko dhek wis teko dhisik. Saya tuh kok niku jan ngumpuli nih kok. Lah iki bojone akeh dhewe yo. Si Raharjo kae. Lagi. Zaman biyen Katno. Katno ki kancane Slamet Widodo kae. Iki kok kon medal standar. Nek sono iki dodok kae bagus tenan. Kok kaya mangkono ya. Banget panarimaku saruse jeneng sira ki kabeh wis bisa ngreksa kajibanane ana ing taman apa maneh garwaku kang lagi duweni kepengin. Ora kudu ndadak panjenengan ingsun kuwi nyenengake garwaku supa parisupa lawan tetembangan nanging pakaryan ana ing mburi kae kok kaya durung rampung coba imuken. Masa ampun. Wong sampun sedanten kok. taman kok ketok ono itu kukuran Lah ada. Nek mau kencane jam 8 kok niki nembe jam 6. Mbok menawa rada gasik iki ora Raharjo ki mau mbok menawa. Oh santen niku tirase nek enten ngoten niku berarti niku aku sapo sampun dipercaya ngoten. Kok enten ketikane piyambak kok. Jebul wis apal iki tes. Yo, kae anu masak sego kuning aku rada kepengin. Oh, nek berasa bang. Tutuk apa ora? Gileng mesti iki sugih lho. tapi sih nuwun Saiki apa tutuk apa ora? Bangane nek asal ini nonton pasar malam ngono kuwi yo gak apa-apa lho. Jaluk sangu piro kerjane iki? Allah wong tanggapan kula kalih gajine kula sesasi mung kata tanggapan kula kok. Weh, Saya makan. Pun nggih. ya. Tras
Ojo dadi rasamu sakene anggone pun kakang repeti jeneng sira nang taman Bliwesi. Pun kakang amung minta pepalinganmu sing asih lan katresnanmu marang pun kakang awit wektu dina iki ana ing praja Giling Wesi. Ana resi kang aran Setmata minta tanding lawan pun kakang lan wektu iki wis kapapak dening para putra-putramu papan ana ing alun-alun Giling Wesi. Mula gak jaluk seneng sira aja paring sesangu lawan pun kakang rasa tangis nanging esemping latimu amun bisa kan jalanan pun kakang ora bakal bisa pirajaya kelawan sapa wae. Toyo menika sampun dados kewajiban menawi topan badhe tandingan kalian mangsa sebab kula tansah nderekaken patumbo sing Ya becik kaya mangkono jeneng sira. Malah srantingan sawetara pun kakang prasetya salampune mundurake jurit pun kakang bakal pagi ananging midodari cacah pitu kang munggah ana ing kakiwanan Joko Giri Kaleoso. monipis ingkang atos-atos Gak jaluk esemu marang pun kakang ya. jagat dewa batu Sakyang to jeneng sira winoko kan lajeng jeneng sira sejatine anak kucing melang-melang rasane puniku kirwatu kuno samangko yen tono pepoyo Kampu marang jeneng sira mula wektu dina iki ibu bakal sumusul ibu kudu mangerteni lelakon apa kang bakal kok sampeyan yen ndak sawang saka panganggomu kowe iki kaya salah sawijining satriya. Kowe iki sapa? Pancen bener yen to aku satriya ya aku Bambang Sriyana. Banjur kae. Aku Bambang Sri Gating. Oh, Sri Gating. Banjur sanggar sapapan. Satriya Bagus caca telu lan patih siji iki sapa? Aku ngono Raden Landhep. Wis kabehmu ki ra Gemblok aku.
gembel. Ben ora percaya ta iki, Nak? Ora percaya. Ora percaya. Tang waspada, ket mau cengingis. Jenengmu iku aneh-aneh gembrok kuwi apa? Cen tak jarak kowe iki ben ora cengingas-cengingis ben bisa. Oh iya. Sejatinya aku ki gumbrek. Gumbrek. Ya. Banjur tekamu nang papan kene dhewe gati opo? Ya pangerti yen to aku ngono dadi sarayaning Jawata. Samengko bakal kendhakake apa kang dadi sediamu kabeh. Kowe bisa ngendhake apa sing dadi kekarepanmu? Kepanku yen wis gunung mustakaku lah. Wah, batal. Yen to kaya mangkono, coba tandingono. Buktekno yen to kowe pancen bisa. Yo, gak.
Kaca Brenggala wis wong salah duwe kekarepan kang salah. Nah, mula ya kaya ngene iki ya sisa-sisa sing bakal nyawang perkara iki lelakon iki. Iki pinangka Kaca Brenggala. Mula Setmata ben ora gawe reget sampurnana. Mula kowe bakal tak larapke tumuju kayangan jabel pidanamu. Gelem to? Mestinipun dipun. Lah, ngono. Mula kuwi iki piye iki anakmu iki piye iki gekan kok. Tak tinggal nang kayangan. Kowe urip dhewe-dhewe ya. Ya. Ayo, Setmata.